Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin ikhlas kita izin menika saged beto manfaat khususipun kangge pribadi kita piyambak keluarga kita umum kangge sedulur muslimin muslimat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak ingkang kula hormati, kalau kita sampun ngaos babagan masalah auqatus shalah, waktu-waktune salat. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Satemene salat niku boten namung diwajibaken kangge tiyang mukmin, tapi ugi gadhahi wektu-wektu tertentu sing boten asal lewat saka wektu. Sing dhewe niku kita angsal 3 pilihan lek nglampahi salat. Saged tenggene awal wektu sing fadilah sing afdol ten awal wektu, utawa sing jawas tengah-tengahe. Kali sing nomor 3 niku makruh mendekati haram. Niku salat nek di akhir niku pun hukumnya makruh, tapi mboten sampai lewat waktu. Nah, saat ini kita ngawas babagan masalah syarat sholat, syurutus sholat. Syarat sholat ini sing dimaksud perkawis sing wajib kita penuhi, tapi sanes bagian saka sholat. Jadi perkara niki wajib kita penuhi, wajib kita lampahi, tapi boten termasuk bagian saking gerakan-gerakan sholat, bacaan sholat boten. Atau bisa dibilang syarat sholat niku harus dipenuhi sakderenge sholat. Sakderenge sholat niki kudu lengkap iki. Syarat niki nek umpami lengkap utawa nek umpami syaraté boten jangkep napa setunggal napa kali, maka sholat pasti mboten sah, pasti mboten sah. Tapi nek syarat niki mangke jangkep lengkap, niku dereng menjamin keabsahan sholat. Nah, iki unike syarat sholat iki. Nek enten sing mboten lengkap pasti mboten sah. Tapi nek lengkap dereng mesti sah. Loh, kok guru mesti tahu lengkap kok malah durung mesti sah. Mergi sing dibutuhno teng salat niku mboten namung syarat mawon. Wonten mangke namine rukun salat. Nah, mangke ten rukun salat, enten istilahe mawani usolat, macam-macam. Tuh, saniki syarat salat niki dibagi kali. Enten namanya syarat wajib, enten namanya syarat sah. Syarat wajib niki artinya tiyang niki nek memenuhi 3 perkawis niki nembe diwajibaken salat. Dadi salat niku kan sing kita pireng saking para ustaz, iku kan salat iku ngibadah sing ra kenek dinyang, sing ra kenek
napa niki tinggalno mboten saged. Boten kalih poso, kalih haji. Poso kalih haji niku nek sakit asal boten poso langgeng. Wayahe poso Ramadan ritek, tapi nek wayahe sakit atau lunga niku angsal boten poso. Mangke ditunda ten kene lintune, ten kene hari lainnya. Nek salat boten saged. Meskipun sakit, meskipun lunga, tetep wajib nglampahi salat. Nggih. Sagete mangke dijamak ngono tok. Tapi salat wajib dilampahi. Berarti salat. Nah, ngoten niku memang leres nggih. Salat niku harus dilakukan di setiap kondisi dan situasi. Lagi ngopo ae nek wayahe salat ya tetep wajib salat. Senajan to sakit, senajan to lunga tetep wajib. Boten saged jumeneng ya kali lenggah. Boten saged lenggah ya kali turu miring boten saged ya melumah. Pokoke sak iso. Bahkan sampai isyarat barang itu kok tetep kudu salat. Bahkan enten mangke istilah namine salat khauf. Salat wayah perang. Perang itu lho, wis perang. Wis dibom rono-rono. Wis duel kalau musuh niku mau tetep wajib sholat. Berarti sholat luar biasa. Lah ngonten niku leres nggih, tapi niku nek empun memenuhi 3 syarat wajib. Nek 3 syarat wajib niki terpenuhi, maka setelahnya nggih harus melaksanakan sholat di setiap kondisi dan situasi. Lah 3 syarat niki, 3 syarat wajib niki nggih niku sing pertama Islam. Sing wajib salat namung tiyang Islam. Boten Islam nggih boten wajib salat. Nah, dadi kowar-kowar salat iki namung khusus kangge tiyang Islam. Orang Islam ora wajib. Apa nek ora wajib ra dosa? Wong ora Islam ra salat apa ora dosa. Dosane bukan masalah ora salat tok. Mergo ora Islam iku wis dosa. Mangke sing ngitung Allah piyambak dengan satu dosa niku dengan tidak masuk Islam niku pun mencakup sebuanten mangke. Ya ora salate, ra posone, ra zakate macam-macam. Tapi masalah nglakoni salate niku namung khusus kangge tiyang Islam. Pun berarti nek boten Islam boten wajib, boten. Apa nek boten wajib terus pas wae mlebu Islam kudu disaur, kudu dikodoi. Nah niki beda. Enten namine kafir asli, enten namine murtad. Nah iki benten hukum. Kafir asli niku sing sangka lahir niku bapak ibuke non muslim. Sehingga bayine lahir niki melu agamane bapak ibune. Melu agamane bapak ibune. Makin nek empun balik, makin nembe diitung. Pas balik niki diitung wis kowe tetep melu agamane bapak ibumu utawa mlebu Islam. Nek piyambake kok boten berubah, maka dianggap balik niku tetep melu agamane bapak ibuke. Mbono kemawon pokoke selain Islam. Nah niku mungkin istilah kafir asli terus berlangsung. Umpame kok umur 3 dosa ngoten sampai umur 3 dosa mulai balik wau umur 11 napa 12 napa pinten napa gangsal 12 maksimale. Terus sampai umur 3 dosa niku non muslim terus. Dilalah umur 3 dosa niku ketemu judune.
Islam. Tur alhamdulillah turun mlebet Islam. Biasanya kan nek ten KUA niku enten tiyang ikrar mualaf. Niku mergo kabeh nikah. Dadi mergo bojone Islam akhire dhewe katut mlebu Islam. Ya boten napa-napa. Tapi sing penting mangke sadadane niku dirawat saestu keislaman. Dilarang umur 3 dosa mlebet Islam terus maos syahadah. Resmi umur 3 dosa dihukumi muslim tiang Islam. Lah sing dembe ket mulai umur 11 balik niku sampai umur 3 dosa iku nak mboten salat babar blas. Napa wajib salat? Ya mboten wong tasik posisi non muslim iki kan umur 11 wae. Atus 3 dosa kan niku namine kafir asli. Nah, benten malih kali istilahnya murtad. Maki secara hukum benten. Nek murtad contone umpami tiyang sadèrènge wis Islam. Lajeng ternyata melebet Islam metu saka Islam umur 3 dosa umpami. Mbok katut kanca, mbok katut bojo macem-macem. Umur 3 dosa murtad, naudzubillah. Pas umur 3 dosa murtad, wajib salat mboten? Mboten wajib. Wong posisine non-mus tapi diitung utang salat. Memang mboten angsal nglampahi wong tasih posisi murtad. Tapi dihitung utang salat. Sampai kapan? Yo sampai gelem mlebu balik mlebu Islam maneh. Dadi nek umpama umur 3 dosa tasih murtad 31, 32, 33 alhamdulillah pikantuk hidayah. Umami lho pikantuk hidayah. Maka terus piyambake mlebet Islam maneh. Berarti selain piyambake nembe wajib salat umur 3 dosa 3 niku wau. Piyambake ugi nyauri salat 3 tahun kapengker. Nah, sing murtad niku nembe wajib disaurine wekdal mlebet Islam maneh. Nek pas murtad mboten angsal salat. Ora kanggo salate malah. Paham ya niki bedane nek murtad niku tasik nggadhahi kewajiban. Mangke nembe dilampaine nyaure cara wonten niku sak badane mlebet Islam. Lha nek sampe mati ya mlebu Islam ya wis. Ya hukume mati kafir. Nauzubillah. Nah, benten kan sing pertama wau. Umur 3 dosa nikah mlebet Islam sampai terus Islam terus. Berarti kan semua kewajiban Islam dimulai di umur 30 tok niku. Sing sadurunge ora. Nah, wonten niku bedane niku. Nomor kalih nggih niku balik dewasa. Balik niki kala ben kula aturaken tondoe salah siji saka 3 dhisik sing endi? Napa medal mani sperma utawa menstruasi haid utawa umur 15 tahun hijriyah qamariyah. Nek umpami dhisikan niki di atas umur 9 tahun butuhan, di atas 9 tahun pundirien antara 3 niki sing dhisikan dialami napa medal sperma riyin, maka pas mantun medal sperma dihukumi balik. Napa pas wayahe menstruasi, nah badhe menstruasi piyambake dihukumi balik nembe angsal kewajiban macam-macam. Terus utawa nek mboten ngalami medal maning, nggih mboten ngalami menstruasi terus sampai umur gangsal 12 tek. Maka unsur umur gangsal 12 tek niku dihukumi balik. Kalian didhisik teman-teman. Terus yang nomor 3 niku nggadahi akal sehat. Akal sehat itu yo ora edan.
kewaliane kebalikane majnun. Akal sehat niku ngopo kudu wong pinter mboten. Akal sehat niku tiyang akali sing sehat sing cirine salah satu cirine niku nek dijak dialog, dijak tanya jawab niku saged nyauti. Jenengmu sapa? Alamatmu ngendi? Pakmu sapa? Mbokmu sapa? Siji tambah siji piro niku lho. Pokoke nek saged dijak omong-omong ngoten niku ditakoni A jawab yo A, takoni B sing sederhana pertanyaane. Terus saged dijawab berarti akali saya. Nah, tiyang ngeten iki nek pun memenuhi tiga niku yo Islam yo balik yo akali sehat nembe wajib nglampahi salat. Nomor kali enten namine syarat sah. Syarat sah niki nggih hampir sami. Kudu dilengkapi sadurunge salat. Boten bagian sangka gerakan atau bacaan salat. Tapi sebelum sholat sampai setelah sholat syarat ini harus ada terus, tidak boleh terputus syarat sah. Gini ku sing pertama suci awak sangka najis utawa hadas. Awak niku yo ket mulai ujung rambut ngantos ujung kaki. Sangka ujur tubuh muter niku mboten nenten najise, mboten nenten hadase. Nek niku mboten nenten mangke nglampahi salate hukum sah. Sing nomor kalih nggih niku nutupi aurat. Kalih pakaian sing pakaiane ugi suci. Nah niki. Wau kan awake sakniki nutupi aurate terus sing dienggo nutupi nggih suci. Njobane jeroane kudu suci. Njobane sak jeroane mboten namung njaba tok, sak jeroane kudu suci kabeh. Sing diagem kudu suci sedanten. Lah nutupi aurat niku napa? Aurat niku anggota badan sing mboten nangsal dibikak utawa kudu ditutupi. Nah, nek ten salat insyaallah jenengan paham sedanten. Nek ten salat tiyang kakung niku kan namung batese antara udel sampai dengkul. Baina surrati wa rukbati, antara udel sampai dengkul kudu ditutupi. Niku tok sing wajib. Berarti nek umpami salat ngangge boxer, atas boxer. Nggih, boxer sing kaki panjang. Niku tok hukume yo ampun oleh, ampun sah, ampun. Tapi jenengan coba boxeran tok budal Jumatan nek wani. Wisin jenengan. Dikira wong tinju lho. Wong nang sawah ora kaya ngono, mosok salat kate kaya ngono. Nggih, niku batas minimal. Nek pancen saestu ra duwe klambi, ra ono sing nyilihi klambi umpami. Enene nggo boxer tok niku. Ya mangkat salat nganggo boxer tok mboten napa-napa, tapi aja budal nang masjid ngisi-ngisini ae. Nah niku tiyang kakung. Nek sing tiyang estri pundi Bu? Sedaya nggih awake. Kejaba pundi? Wajah kali telapak tangan. Telapak tangan niki sing ngajeng utawa sing wingking niki sami-sami mboten aurat, dibikak mboten masalah. Tapi saene napa malih model-model sing rukuh-rukuh sakniki mukena sakniki niku kan enten cantolane nggih jenengan. Enten cantolane ditekek tengani. Ditambahi kareta sing lengen niku nggih. Lenganane jenengan nek kareta. Kangge napa? Kangge jaga ben aja sampe melorot niki. Mergi nek mboten karetan utawa karetan tapi wis lodo 20 tahun kok digawe. Wis karatin berwodol kabeh. Niki umpama nek mboten nenten karetane jenengan damel takbir raful yadaini. Niki melorot niki lho. Niki hukume pun buka aurat. Batal tunan, makanya hati-hati saya itu. Nek bapak sowan teh kelambian beneke coplok siji nu aman ya.
Nah ibu-ibu niku masyaallah ket mulai ngagem jenengan Piosari saestu ojo sampe ana rambut sing medal didelesepno. Syukur-syukur alhamdulillah nggak nganggo tambahan sing lebet niku napa namanya ciput. Nggih napa? Nggih, aku paham aku. Mulai dipuake sing rapet terus nembe di agem mukenae. Jagane niku wau nek enten lodho-lodho wis. Paling nggih kudu open Pak saestu jenengan ningali rukubuke kok wis mulai kendu, mulai tayumen kuning-kuning itu mbasno anyar Pak. Ngojo iku wae 10 tahun dienggo wae. Nggih, bapake bener yo itu ubas ngono ibu mboten. Jenengan ruku gadah pinten, Bu? Enten 11. Oh, ampun Bu, minimal ya loro ta telu ngono lho dienggo gentosan. Nggih. Mangke sampeyan sering diagem wonten kan karetane niki lodho jenengan. Nggih. Terus niki nek ngagem hati-hati malih nggih, rambut dipreksoi kudu dilebeti saestu. Ora ono sing. Makane kula sakjane setuju nek ten ngene napa niku nggene ibu-ibu niku diparingi ngilu kaca. Nggih. Nggih, dadi cek saged ngilu. Mboten masalah ayu-ayuan mboten, pancen ben ojo sampe buka aurat iki mboten. Nggih. Pake yo ngono nek pas ibu lho bu iki ketok rambut ibu dilebokno sik. Nah, terus malih sing niki napa bagian iki lho napa dagu hati-hati. Nek niki jenengan ngantos melorot kathah niki lho. Niki hukumnya pun mboten wajah niki. Leher niku mboten termasuk wajah. Leher wajah mboten. Makanya hati-hati nek jenengan damel kudung biasa ya monggo kersa tapi nek salat mboten nangsal. Makane rada diajak nonton dagu mriki. Nah, biasane ibu-ibu niku. Ojo dipolno ngandhap ngene. Niki ku pun mboten. Niki pun aurat pun atas saestu. Terus asta nggih ngoten wau nggih. Makane lek ndamel rukuh mukena sing pedotan sing atas bawah niku riskan niku memang. Bukane mboten nangsal mboten tapi riskan. Riskane napa? Nek pas wae takbir bukae ke banter sehingga didamel takbir ngenten iki ketinggal mangke. Tapi nek jenengan terusan, nah aman. Terusan mboten enten kebuka-buka. Mboten napa kula mboten menging pedotane mboten tapi saged jagi, aja sampai apa meneh kena angin. Nah niku kudu saged jaga saestu. Aurat niku ditingali saking arah pundi sih? Saking semua arah kecuali bawah. Dadi nek enten teko ngajeng, teko samping, teko wingking dari salah satu arah niki ataupun dari atas, niku saged ketinggal aurat jenengan maka hukumnya batal. Tapi nek saking ngandhap mboten. Makane niku dijogo saestu ampun sampai aku wis tak toto rapi, Pak. Iya, tapi kan salat enten gerakane. Enten takbirin Raful ini enten mudun rukuk sujud enten jumenengi. Nah di pergerakan ini kadang-kadang sampai buka nek pae sowan wis masih benih ucul loro gak masalah aurate mek titik nek jenengan akeh hati-hati saestu niku nutupi aurat tur sing dienggo nutupi aurat suci saestu. Ugi nutupi aurat niku ugi mboten namung kulite sing ketutup, warna kulite kudu ketutup. Artine nek ketutup ngangge kain tapi warna kulite ketinggal. Istilahnya nerawang. Nah, istilahnya nerawang. Maka hukumnya nggih mboten sah. Nangane bapak utawa ibu-ibu nggih sami nek ngagem sarung, ngagem ruku aja sampai sing nerawang, aja sing ketipisen. Mergo mentang-mentang regane larang terus ki adem digawe tapi nerawang ya percuma ngoten. Nerawang niku ukurane sepinten. Nek di
delok ukuran khitab niku wong omong-omongan setengah meter. Jenengan nimbali putrane napa garwane. Terus ten ngajeng setengah meter ukuran. Pak aku tak nganggo ruku iki sampeyan delok warna kulitku ketok apa ora. Nek mboten ketingal maka termasuk nutupi aurat. Umpama kok kulite jenengan ngenten andeng-andeng siji ngoten utawa napa niku terus saged ditingali ukuran setengah meter maka hukumnya mboten nutupi. Nerawang hukum. Niku kaya dawuh Kanjeng Nabi kasiyatun ariyatun. Kelambenan tapi mudo. Kelambenan tapi mudo mergo sing dienggo nutupi niku nerawang. Termasuk napa niku sing dienggo nutupi ugi mboten namung bahane kudu nutupi saestu, mboten kudu kuandel nggih mboten, tapi pokoke saged nutupi warna kulit kita mboten sampai ketinggal. Terus sing dienggo nutupi mulai njaba sampai jero niki sampai ngandhap hukume suci sedanten. Nah niki nek memenuhi kalih niki berarti pun memenuhi syarat. Pun niku nembe kalih syarat salat. Enten gangsal syarat salat wijing kula telang. Enten tentang katakan jumben mawon. Jumben mawon. Oh wonten cekap nggih. Pokoke kalih niku diperatosaken nggih awake suci sangka najis sangka hadas. Terus nggih nutupi aurate. Terus sing dienggo nutupi ya kudu suci. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka